Ah, centera. Yo ngendi? Jane mikir sapa? Yo, mana ada omah. Nada mbak. Sawi bos. Sampai bengi jam 12 ini jane mikirne sapa? Jangan kowe. Aku takon. Ki sampai ya ini niki lek enek kancane ngene iki. Sampai bengi ngene iki lek enek kancane akeh niki ra gelem turu. Ngene iki sing mau enteni di antara kabeh iki ngenteni sapa? Yo, mam, ada omah. Karena aku ra gelem ye. Beler iku apa umam? Omah ada, enggak ada opak kali. Bener opek. Kok ero? Mbok karo aku ae. Karo Mas Riko piye? Gelem. Geram. Nah, tidak. Pangkat elo ae. Karo aku ya. Tarabi gelem. Geram. Tenan. Tarabi yo. Gelem ora? Tarabi. Geram. Engko sesuk ganti umam. Bojomu sapa? Omah opak kali itu jati. Tak omongi. Kayak iki jam piro nih? 1. 1. Besok nyapu-nyapu ora sesuk? Nyapu? Apa? Isa-isa ora? Syarat. Onsan nek ngewangi makrim ora? Tak kudu penyentuh cantrang kalau. Kuwi ndang diombe. Jamu apa? Apa? Apane sing rapet? Heeh. Hah? Heeh. Sing rapet apane? Heeh. Sing rapet apane? Jangan apa. Tak mampu pindah. Mambu dase kuwi. Kena dombe kok ndang dombe sesuk mambu. Wis enggak di kulkas soalnya. Ben seneng mangan wi. Untungmu nanti kuwi kok ilang. Jangan centera yo. Kok pegel. Asem. Jane mek ngomong mikirne sapa? Yo, mam. Cinta ya rumam. Mana nanti bang? Cinta apa ora? Cinta. Cinta apa ora? Cinta. Mama Mas Riko. Sapa? Sing ngutahne kopi sapa? Mana dia? Anu tak dia. Sing ngutahne kopi sapa? Mana dia? Baleni to. Wani karo Claude. Mana? Oh, itu mau nyanyi. Ah, centera yo.